yang ngising kok. Aku disek, aku ngecek. Ngising. Ken, aku apa ngising? Wih, aku juru banget. Makanya. Pengising kok, eh. Waduh, mati ini antara bumi dan langit. Hei, man, ada apa, man? Mak, nganu ini, mak. Bahaya ini. Bahaya apa, ada apa? Wes padet, wes padet ini. Ada apa sih, gomongan apa? Wes mucuk, mak, raiso, mak. Ada apa, man? Aku apa nama tangga kue, mak. Hei, apa? Aku, mak. Duh, ada apa ini, mak, lah, yuk. Pak, gue kira kabeh ini, mak, ada apa? Duh, duh. Simpak, gini, lho. Simpaku, iki lho gundal gandul rapino rasane ku. Cicik tok ya. Mak, mak yo wis tanggone ah. Yo, wis yo. Wis yo. Yo yo. Yo, ora usah geger karo adinem. Manggung yo ngene. Simpak opo ngene iki ah? Yo yo. Mak iki ancen mbuh kok cah. Molor kabeh. Timbange gundal gandul brocol lah. Tata lain ini karet gue sing kene ngene salah ora apa-apa tak pintu iki wetengen iki. Duk, iku anu buah naga iki wis mateng loro. Ya mak, pekno mak. Sijinan aku siji, Sarah siji. Lho, iki buah naga anu nduk. Pesen. Lah pas ku mak. Pesenane Mbak Dita. Lah, aku lagi kok mak. Gak tau mau nduk mak. Nek omah bae ku gak ono wit ngene iki. Ya wis tak jipokno peso. Ye! Yes. Aduh, enak ya. Enak iki. Teng iku, aku iki lho sing gedhi aku ah. Wis sini ae. Yo aku bagi sithik neh ha, ben adil. Wah, aku sing gedhi ah. Sithik aku. Eh, Dok, siji mau loro yo. Mak, aku mak, siji nan. Lho. Yo wis anu. Pak, no mak kris gak iso aku kok mak. Ih, anu-anune. Oh, iki lho ngene carane. Siji mau loro yo. Mak, aku. Cek kulitku. Siji wong loro ya, Nduk. Malah magung. Iki pesenane wong aku wis diwek dhuwit. Alah. Berak iku gumempur kok, Nduk. Kok ora apa iku? Enggak to magung. Lho. Kok nganu? Iku wis sadidhi kok, Mak. Le, iki kan mek wong loro le sing siji. Iki iso ben ya kowe ya iki ya iki ya. Ya men ya iki dak kowe bakal ya. Alah, Mak. Aku wis suwi kok nek ndedeki kok, Mak. Iya, tak kandani. Sok. Sok iku sok apan sok apan iku nek iki lho wis pentel sing siji ne. Kowe iku lho kandhani iki gak dulur om lagi teko. Lah aku kan ndedoki suwi ra iso. Iya sok pengen ning omah le. Ya. Ngene iki piye terus aku wis kurung pengen tenanan malah. Lah iya sok iku kowe. Lah. Heh, jaluk ah. Jaluk Siti ah. Lah mak mak piye lah mak. Iya kowe sok. So, iki iku dak wis terus aman kowe iki. Apa anggur? Dadi lho dak wis panganan. Lah ngono mbok anggur wah, mbok tempuk nggo nempur nang kok mbok dolok. Nggo tuku beras. Lah iya iki kan. Iki dulurem iki kan. Lah. Kaget tak kok, Mak. Tak ku pilih kasih, Mak. Ora iki bakal kuwe. Wae siti gondok wae siti go. Mau tapi kak Eki kok. Lah piye? Aku pengen yang beruh. Beruh piye? Gede aku kabeh. Lah iya sok. Lah iki mau wis apaan lo halo mak eh dok ngono cuk syukur lah berani eh diwaki gondok enggak tak mau mak aku gak tau lah iki lu kan tani iki ae
sing cilik ya. Iyalah, Mak, aku kok iki ning omah, dulurmu iki. Eh, Mak, jan-jan aku iki anakmu apa ora le, Mak? Jan anakku, Mak, iku anakku. Tapi ora anakku, anak sapa? Tapi kok juk ana wong loro iki kok aku mbok nganu mbok singkirkan. Aku ora nyingkirno. Iya, gak. Syukur lah. Oh, aku kulite nyentak bae, Mak. Mbah Siti. Pokoke aku njaluk pelem saiki. Heh? Pelem. Pelem iki sing manak pelem kok di wong iki emek loro tok wah loro. Lah pokoke aku njaluk pelem, sik ora iso njaluk pelem salah iki wis dipangan wong loro. Apa? Iki wis loro kabeh. Mak iki ra duwe pelem. Lah pokoke aku njaluk pelem ayo. Wong buah naga mbok juli pelem. Lah ayo ndang. Ini nak ngene kok yo ape dibagi parman. Sigahno ayo ning ngisor kasur ben parman ora reti. Ayo ayo ayo. Yo ahle. Aku lagi nunggu yang ada yang masuk. Ini orang aku. Orang lo, yuk, maguk ni. Hah, gue kok ini. Wah, ya omah lah ya, aku yuk, seksi ini. Apa ini, wana, yuk. Ada ini. Gue, ini yuk. Ini, inisiatif. Ini, seksi. Ini, apa, serap payu. Ya le, gua mesti tutup yo. Orang payu. Ini punya kah? Wah, ramai ini lah tu. Oh, ini yang tu punya. Oh iya. Wah, siapa ni? Yang sini oh, ini ada le, ada itu. Ini apa ni? Mau suka ni yo, payu lah. Jangan, aku masih ingin. Wah, sen, lo hati sini. Malah kon njaluk pelem. Eh. Pelem ame. Nganu kok Mbak Dita critani mang dak iki geger. Adine dulure dak teko ah. Iku buah naga sing loro iku dipangan. Dipangan ngan wae sare karo ngono. Lah ngono. Lah iki mah geger. Dipangan anakku sing loro iku wedok-wedok. Ora dikeki. Lah kowe ame lapo nen? Njaluk pelem iku. Pamit ora. Wis ae. Lah piye aku ditangisi anakku kowe? Sing duwe pelem kan kowe, Mbak Dita. Wis tak blasno ku. 300. Lapo. Lho, pirang iji ku kok 3.500.000? Wis arep wae mau payu semono. Siji lho, Mbak Dita siji, Mbak. Ora ana ku lho, wis ya mbok rokoki. Alah, Mbak. Ora ana kok Mbak Dita. Ora ana ku lho kenel, kaya kenel semono. Eh, oh, ini kok. Piye, Mak? Masa mbokke njok pelem aku, Mak. Eh, wis ditebasno. Lah, mbok luru liya. Liya iku sapa? Yo mbok, pokoke lha apa. Wong mbok ngising pelem. Lah, salah ae kok. Mang buan agaku dijimo. Iku lho, Mbak. Iku di ono napa? Aku ngono. Lha iku. Parman delok gong niki.
geger tangan ini. Aneh-aneh boleh, aneh-aneh. Belum kok aneh-aneh. Wah, bos sesok ya, nak nak ono, nak asat orang mak. Sesok ya, sesok ya, sesok ya. Saiki kudu ne. Wah, lah. Lah, aku gepok rasa no Parman ini kok. Kalau main Mbak Dita itu ditebas dong. Kolam kok 35 lah. Lho kolam Mbak Dita ku satu bar. Iki siji Mbak Dita. Lantok wis wae wong ora tok dosa ku. Sarung wis anu kemayan sesuk kemayan sesuk. Iya lah. Kok udah kok ora ana kok ora iso. Wah, kudune entuk kolam. Lu liane. Wah, ayo. Yo yo. Dhe toko anjen pelit. Aku mulai, ngono mak piye lah kowe iki omong ngamuk bingung aku nek pelem ning dalan iku ama sing duwe Gusti Allah ngono iki ngasok di kowe iki ngaji soko di piye nau tau ngaji soko di omahe Jumadi yo Jumadi sapa Jumadi bakal cilok bakal cilok kok duwokno heeh mak sik aku tak nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kula nyuwun pelem ya Allah ora apa-apa oh pak ora apa-apa mak ayo mak iki malah gendeng ngowong nganu malah mah aku mah pokoknya dipokno iku nah, kowe iki kok kandhane nemah iya mah ndek dipokno mah luru genter ah malah gaya-gayaan barang iki nah iki mah mah pasti bisa pasti wah keliwat ah mak kalah mak mikir kowe tuh ora iso mak mikir. Oh, rati bo, mak. Waduh, kurang siti. Siti, saya gede, mak. Iki lo, mak. Ora kuat, tak. Ora kuat. Alah, gitu. Mas, boleh ora usah, le. Jamu uang. Pelem, mak. Orang lu saya ngamuk, pinggir dalan. Duh. Ora kena, mak. Lu dibangi, pak. Lu, mak, tuh, boleh. Alah, pokoknya pengen aku undang. Ayo mak, semangat mak. Woi, mak, ayo mak, ayo mak, maling pelem. Waduh, apa? Kurang siti, mak pelem. Aku remarah tak cipok nong, engkau mak. Ya ga mak, wah, lincah tenan ya, nari kon nyolong mak, kok. Woi tak bebok engkau. Kalah, dang cepet ah. Woi, kurang siti mak, ayo mak, semangat mak. Yes, sudah tiba, Mak. Ayo, Mak, semangat. Waduh, Mak, kurang titik. Dipokno iko. Dipokno ya. Ayo, Mak. Oh, Mak, ya. Aduh. Mateng, Mak. Mateng. Yes. Mateng, Mak. Iki. Ocak ini kena apa? Aku ya. Mangan, ya. Nah, tenang, Mak. Jos, mateng ya, Mak. Wah, aku ya. Iya. Bakat tenang, ini bakat nyolong, Mak. Aduh, tak apa-apa mas, yang penting itu pelem deh ya. Nolong. Nah mas, nolong. Cipi ya, itu gue cipi. Lolo. Mbak Cenut. Loh layak, kok pelemku doi lang. Loh, kok pelemnya sampean iku mak? Iki aneh pinggir dalan, mbak. Loh, iki ku pelemku mampir lah Yusri sama.
sampean iku nek kepengin pelem iku aja nyolong yo iki ku pelemku. Oh gak. Pelem gadung gwedhi-gwedhi ku langgar dina do ilang jebule iki mang sampean karo anakem iki mau mbok colong. Gak jeneng aku ora nyolong. Ora nyolong kok mang mau njaluk. Eh, Mbak, aku wis njaluk. Ora nyolong piye lah njaluke karo sapa? Eh, Mbak. Nek pelemne pinggir dalan ngene iki sing duwe Gusti Allah. Ngono aku njaluk. Iku ngono marah-marahane sapa? Golek. Iku Jumadi bakal cilok. Jumadi, Jumadi. Lho wong kek ku nek kepengin pelem iku ngomong aku kok tak wae sak-sak lho sak entuk. Iki anak-anak kok ora mbok. Parai sing apik leh yu. Wes aku tak kandhane aku mang wis njaluk-njaluk, njaluk Mbak Dita aku gak ngerti nek iki pelem Mbak. Ora apa-apa Mbak, iki nek pinggir dalan to arene. Pinggir dalan, pinggir dalan. Kiki mang kelakuan, Kiki mang nyerampangi ngono ku nyolong jebule. Nyerampang karo watu karo kayu. Lho lak kok ora keneng wong mang yo kuwe yo. Iku lho Parman, Mbak, kandhane angel. Ngono ku mang ana wong liwat nek mbok serampang pisan ngono terus piye jajal ora bahaya. Rene mak ana motor kok. Kok. Terus terus. Pelang ku kuwi langsung ning dalan we, yo wong liwat ngiki le. Gak ngerti kok Mbak aku nek iku pelem. Iku mbok yo nek anak dididik sing apik lah yo yo. Aku ki ora wong medit kok yo. Aku ki nek duwe-duwe no lomo nek kowe ki njaluk. Aku ora ngerti kok Mbak ning ngono. Aku ora nyolong, Mbak. Aku ora nyolong. Lho, ora nyolong kok anakmu njaluk kok mbok turuti. Eh, aku ki ora nyolong, jipuk urung kondo. Kok dak tak kandakno yo, Mbak. Wis mulai. Eh, Mak. Jipuk urung kondo kok yo, Mbak yo. Duwe tanggo are setelen ngono. Lho ngono kok betah dadi tanggane sing tahun-tahunan? Dupuk ra kondo dak padhe karo nyolong. Bener nek Parman karo Sprintel, setel-setel.